Ayo dok, lagu sing jumbuh karo swasana nggih.
lutan breng sesama. Suiki
Saya
kang moho luwe pinareng no paminto kawulo. Rodore ini tore panas menyang temanten sakarone Mbak Sulastri, Sulastri kalih Mas Triyono mugi manggih rahayu genyo samyo apolo krami. Ing madyaning bebrayan ing jagat madya ku kasembadan kang sinedya guyub rukun atut runtut kanthi asih kalis ing sambi kala dongane tumrap bebrayane pengantin sekalian atut runtut ya nok lestari sing jejodhoan amin Allahumma amin langgamen nok langgamipun tandha mata mangga nggih langgam jawi tondo moto senadyan to kodang isro gremes malah keporo deres banget mau. Mau nek iki kan iso ora. Tegese kabeh iki kanugrahan. Kanugrahan. Ndedonga wae ora usah gawe ngersula. Muga-muga derese udan mau padha karo derese rejekine sedaya para tamu. Allahumma amin. Iku mandi apa ora? Iku ning ati ngeden-ngeden kaya ngene iki. Donga iki padha-padha donga kan sing sae. Iya, rada-rada. Tedak rana. Ayo mat, rada-rada mat. Panas ora elok-elok lampumu iki lho. Iya. Anu jagrak mungkin kok koyo nah tinggalan wae ngono. Terana? Kok sak ngondo kono. Lampune rada adoh ya. Aja cedak-cedak, lampumu ki panas nek kena pupur ku iso ndledek. Ya. Rada adoh. Kowe ki mbok yo gareng kondang ki mbok yo golek-golek pupur ki mbok sing bapik to Mas, sing larang. Iya larang kowe ki yo pot. Gareng 3.5 barang kok mampu pupur. 3.5 piye? Kabarmu teko kene iki 3.5. Nek ngalah sombo iki 3.500. Iya. Iki jope sapa? Sing ngendang. Lah. Lah kok nguyangku yo? Kok ngecemen guyumu? Yen ngerti 3.5 aku ra mangkat. Waduh. Nek ngalah sombo iki karo Mas Sunar,
Mas Sunar di to, kita uangnya cendik elit mau di lagi. Eh, uang ganteng karo Mas Sunar ini aku diparingin 6.500.000. Payo, payo. Tapi karun dilatih diesel sak modare. Mang bayar sak niki pak, kajingin dilatih oli ini kok. Hamba yo ora sah ora sah ngrembug bayaran penting sa teko kene matur nuwono tambah sing seduluran nek sing ndek gawe aku tenan tak tambahi karo tengah yuto lah saya meneh nek kowe disele ameh ngopo dilati ala nyo to nyo ameh mbok dilati nyo nyo wong kok antuk merungsung men to jane nano nano tak simpen tak simpen ana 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 kamarku. Ngoni Mas Sunar kok niki kok nggih. Matur nuwun iki dulur-dulur kepanggih wonten mriki. Wah aku nek neng alas sombo kene iki kaya wis dudu liya bebrayan. Kok iso, Kang? Aku disarep rabi entuk cewek kene. Lho lho. Rabi entuk cewek kene. Lah ngopo kok gak injo? Gak sida aku. Lah ngopo? Anu wonge ora seneng karo aku. Oh wonge gak seneng. Ora dik jan aku sing ora seneng. Lah piye? Wonge ireng-ireng kok. Lah kaya rupane bagus-bagus kok. Mbok ya aku ra mampir ngono ya. Eh, sapa? Iki. Sapa? Ya iki calonku dhisik. Wong ngomong aku bablas kali mantan ya. Tekone Mas. Anake dimiki ya. Eh, mbok aja bakul beras ora? Ora. Ini kok ngayal men to? Rada sithik ya. Ini nak. Ini ya. Pak. Sing kagungan kersa aku ora ngerti, Nduk. Pak, sinten? Pak Ratno ingkang pundi, Pak? Pak Ratno. Sing salaman teng. Jan nggih. Kuwi apa Munar? Oh, eh, Non. Mas Pak Sunar. Oh, ha niki kanca kula. Kanca apa? Sik Pak Ratno. Lho, apal iki? Ya Allah, jenengan to. Eh, Pak apali sapa? Lah kancaku no. Kanca apa? Kanca Facebookan kok. Alhamdulillah. Facebookan iki lho kowe kinangane bae. Alhamdulillah iki dulur kabeh nek ngene iki ya. Alhamdulillah moga-moga ajat ingkang ginelar panjenengan Bapa Ratno Mas Sunar sak keluarga lekas ngantos pungkas pinaringan rahayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Sak pengkeripun kagungan hajat keluarga Bapa Ratno Suwito Mas Sunar sak kula warga pinaringan ayem-ayem tentrem bineta saking sedaya godha pangrencana jinakena kabagyan kamulyan mugi tansah manggih gesang ingkang kaleresan awet momong putra wayah nggih Mbah nggih amin Allahumma amin teruske nak teruske ya tak simpen ana-ana karma.
Langgam Jawi Tondo Moto. Sampun parangkatur, sembah nuwun. Sinebut Pak Lawan Putri Sri Uning Mustika Topangan Putra Kanjeng Surolawe Doprangkung Pojone Bebelo wirat moyo tanurung Sri Uning koko tati kusumaning bangsa Terima kasih.
Yeah.